saiki awak dhewe kajange perjuangan mencari apa? Mie apa? Samyang. Opo mie samyang iku? Apa mie samyang iku? Warga sing goleki mie samyang sakale. Mie samyang itu terkenal di YouTube itu terkenal, Bos. YouTube di lian-liane di Google itu terkenal, Bos. Mie samyang. Nah, aku iki penasaran, apa sih mie samyang itu? Lah aku mie samyang modele iki apa? Modele iku mie ngono ta? Iya, model iku mie. Ya apa? Berarti kriwul. Ya koyo rambutmu. Kan dimeneng ae, Pak. Gak enak. Aja turu, Pak. Aja turu, Pak. Iya, iki ngantuk gara-gara wingi ku asline wis ndolek, Pak. Ndolek ya. Dhewe ndolek. Andi-andi di Sidoarjo kene gak ono sing dodol nak. Ditit oleh. Oh iya. Di supermarket, supermarket. Nang supermarket, nang pasar-pasar kecil. Gak ono pasar kecil, Pak. Gak ono pasar gede. Pasar gede gak ono. Ono. Cari apa? Cariku. Bukan Surana iki lho sampe ngantuk iki lho. Ngantuk aku sampai wingi ketemu Linda. Ojo sebut merek, ojo sebut merek. Oke. Mbak disensor. Iya. Ah, mari ngono. Akhire ketemu rek. Ketemu nandi rencananya. Ya iki jenenge golek, Pak, perjuangan, Pak. Oh, iya, golek sik yo. Golek sik. Ya wis ndang golek selawan. Ngono ah. Iya, wis. Yuk. Iki wis siap kabeh wis gawe jaket kabeh wis siap. Wih. Ya. Dal. Sapurane aku macam ganteng. Iki Pak D sakjane ya. Burung. Oh, gurung. Iki calone sapa iki? Wah. Ini kok ae kaget. Kalian pasti akan tahu siapa saya. Ya wis, ngono rek. Meloki perjalanane awak dhewe perjuangan mencari mie mie samyang. samyang. Oke. Yuk. Minimarket. Oleh marketnya cilik. Ini. Kayak super. Terus coba takon bikin. Ono ya. Ono bos. Begini. Dolek liyane. Iku, ya apa? Ya 3, Pak. Gerak iki wis toto endi iki? Berapa? Perumahan Harapan Juanda Harapan.
54. 54. 18. Iya. Berarti 51. Iya. 50 dah. Alhamdulillah. Lo ya. Endi Pak? Bedo Pak. Bahasa Korea lo kan. Ah, ini Mbak. Iki ya. Ini kan tulisannya Mi Samyang ini. Salah. Samyang enggak? Samyang. Iki mau cari bacaan samyang ae. Oh, Gitu. Heeh. bacaan samyang. Aku nang Korea. Aku Aku lugu. samyang apa, Mbak? Perlu sayang. Oh, ngono. Iki akhirnya ketemu rek. Sorong doleke. Muter-muter ada iki ketemu Dek. Ndi mau perumahan? Perumahan Juanda. Apa? Iki perumahan apa iki jenenge? Juanda Harapan Permai. Oh iya, Juanda Harapan Mau Permai. mari oleh teko info rek. Mari golek-golek muter-muter yo. Akhirnya ketemu nang kene iki. Iya. Terus itu lho Mbak Yayu lho. Mbak Yayu ya. Mbak Yayu kurang atus Mbak E kurang atus. Terus sing ngantuk. Iya. Makasih ya. Iya. Kebanyakan ya? Kurang, Mbak. Kurang lah. Berapa sih? Loh. Ayo, berapa ayo? Ayo berapa ayo? Yo iki lho tak jupukno. Kurang 500. Maaf ya, habis ngamen. Mbak 500-nya permen boleh. Karena oh iki lho rek. Mbok kira kon nyusui. Iki. Oke, makasih ya. Iya. Tunggu ada selanjutnya. Oke. Oke, Kakak. Oke. Lanjut kita balik. Mini. Ini ndi? Iki lho. Oh, ini. Samyang. Halal rek. Iki sing halal. Nah, halal. Halal. Halal lo no. Jalaluddin. Jajah. Jaja, Pak. Halal, Pak. Halal. Halal. Iki halal. Iki Yo. halal iki. Ja. Iki golek panganan rek. Nasi pecer. Campur rawon. Asem. Sop. Oke, somai batagor. Ya. Sembarang wis. Iku gak ono man ya? Tutup matus ya? Yo, ayo. Wani. Arep beca. Coba beca. Iya lah. Sini ngomong kalau dimasak no ya apa ya? Perasaannya? Iya. Terus ini bisa no. Akhirnya golek mangan yang jopur ya. Ini kan anak terlantar ini. Gak dimasak makmu ada. Enggak. Masakan Padang terakhir. Wah nih. Akhirnya muter-muter golek es kok pecel. Ya, oleh. Persetan dengan pecel, persetan dengan gaduh. Yang penting aku mangan sego. Cekar rapi. Iya, iku sebelah kono ceker lapindo, Pak. Bisa. Saya enggak tahu ngomong kilo sebelah kiri sini. Iya, jarang diomong nang sing Facebook. Iki lho arep sego. Balik sego iki. Iki mau istirahat. Istirahat nang daerah ndi iki? Daerah Alun-alun, Alun-alun, pinggir kulon. pinggire lapas. Burine lapas iki, burine. Pinggir kulon ta eten? Ya kulon ya. Kulon. Iya. Ono gangguan teknis. So, tak nyata ini kan. Tapi lo jenenge Samyang gitu. Samyang. Butuh sayang, sayang kan sayang kamu. Yo, saya tahu dia kan. Sayang. Samyang iku ono rong jenis wae. Ono sing samyang Halal, halal, ono sing samyang haram. eh Halal. Kak muhrim deh. Yo, halal soalnya belum bukti. Nek wis muhrim rek lho.
apa ya tak dosa iki halal. Ya, kon gawe kon-kon kabeh sing muslim ya. Ojo sampai keliru rek lek ndolek sampean ya. Iki lho sing becak. Soale bahan gak halal Iya. bahan gak halal iku bahane teko bahan gak halal Ya apa sih karep? Ya bener sih. bahan gak halal makane iku disebut Gak halal. produk gak halal Oh ngono. Soale produke teko bahan sing gak halal Iya, Mas. nah bedakno sing halal ambek sing gak halal. Iku iki rek. Ono iki lho. Tulisan lalah jajah halal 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 ono tulisan halal iki langsung teko Kementerian Agamane Korea rek jadi gak di Indonesia gak di iku iki soalnya kon doleki iki rek asline impor gak di apa langsung mlebu di Indonesia iku langsung berarti Indonesia itu go internasional karena halal itu adalah bahasa Indonesia Arab. luar biasa halal ini pakai bahasa Indonesia loh halal men bahasa Latin pak Iya, men. bahasa Latin sopo dilatih ya wis ngono rek cara bedaknone sing halal ambek sing gak halal Anaknya siapa? hati-hati yo hati-hati ojo sampai keliru oh iya awak dhewe golek iki mau Es apa? di daerah kono kan wis mbok tontok kan sak gurunge iki mau ya nah, iki apa kon iso Ya, ngontak wonge ngontake nanti kontakin nang oh yo Iya. kene ketok taka Oh, es teh ta? iki lho sadikit iki lho muncul ya ya nah ndek kono iku wonge enak rek enak. enak rasane Sing piro enak. soalnya wong iku rembes Mbak lo ayu, Mbak. Tapi iki kurang atus bini iku. rembes rembes Oh ya, Mbak iku seneng aku, Mang. Mbak iku ndelok aku soalnya yo. Ya sopo sih arek wedok sing gak seneng aku yo? wis ngono arek Kan?